Langsung pemirsa iki mau membuat keripik gandum. Keripik digadung pemirsa yo. Jadi iki tak mene diarep tak potong-potong dikupas dulu ya pemirsa. Engko terus direkom ngantek rong bengi. Baru dikukus. Nek wis dijemur direbus kok dikukus direbus pemirsa ya selama 5 menit. Kita kupas dulu. Kingko wis dadi akeh pemirsa. Oh, iki epiek tok kreasi. Lho gawe cemilan kok epiek tok. Engko nek anu ya didol kan iso leh kok iso. Iya dijual ya pemirsa, bikin gadung keripik sama sapa. Jarine mari epiek tok. Padahal ngene iki engko nek mateng iki ndekne nek mangane gak leran pemirsa. Nek lagi acak ngene iki munine epiek tok jero. Ora enak. Mateng diri reko. Kamu lihat yang gas. Keripik singkong gadung pemirsa. Ora sing langsung digoreng. Sing ketoke godhose gak enak ya. Enak. Dadi kuwi tek gaplek kaya ambune piye. Nek terus iki entek nopo Pak, langsung digoreng. Nek dikalah, edit lengo. Nek marneng edit nek marneng. Jane guathuk cah yo. Marneng gawe sak 3 kilo piro plastiki. Gelem Pak nitipno Pak. Moh. Tak gawekno. Oh. Nitipno warung-warung. 3 kilo 5 kilo. Gurune duwe ngono yo. Penggawekno. Jagunge gak duwe pemirsa. Runtut pengelarang, ularang. Nek jagunge dhewe ya nuntut. Wong kurang nuntut blas. Bawange ngene buat penuntut. Bawange ora usah di blender, dirisi ae gua. Iya, tapi ora nuntut jagunge larang. Jagung sak kilo iki mau dadi mareng mau dadi piro? 7.000 jagung putih. Lah kowe dadi mareng apa nek sak kilo? Dadi mareng. Tapi kasih kalah. Ya dicucukno dipekno bati. Lah aku gawe kan wek dhewe. Iki ya wek dhewe pemirsa singkong. Singkong punya sendiri, jagung kae ya wek dhewe. Wis entek kok. Gak duwe karek duwe nggo wineh kuwi. Nek udan disil. Nah, selesai. Jadi rajang-rajang. Ngarit. Ndang kowe perai aku perai ngarit aku. Tapi nunggoni nguat karo ngati kan terus seperti merono mrene ya. Nek ngene iki jek hubungan nek Pak Enek sapa? Bisik ta. Andane mah wis anu arek jeli sapa. Ora macet. Wis papat. Pak Mbah Wong manten ora ditugoni. Jeli sapa nunggoni nganti beduk kan. Lah pundi ngat awake sing pas nunggoni kae ora. Mulane yo wong sing kudu bengak-bengok ngono. Aku wis tengah mulai kocok awak. Iya yo marine ngono. Bawa anu. Bawa lanang. Nek bawa wedok ki suwengi ape matok-matok. Ora bawa lanang aku ngatawan kan tinggal lho. Nang kono. Oh, aku wis pesen nunggoni. Tentang dados minggu kono busi kono bensin nah. Lah dhuwit koyo sok minggu dhuwit yo kowe dhewe lah. Ora. Bensin busi ngene ngamuni. Lah kuwi. Ah, tegakno. Geser sing tenanan nek masak iki. Gak tenanan. Sing apik srek-srek sing tipis.
Apa sing ngedan aku sing godhok. Wis rompino. Kuwi meneh kok bosok. Lah terah sarane ngono kok. Kemerong dino Iya. Kompungi. Terus dikukus 5 menit. Digodhok. Banyune 5 menit dinten. Pengen pok ora le. Aku kayak yo mari gawe yo ngene, Pak. Aku matek suwi. Baru terus dikukus sedhiru. Terus dipepe. Aku pengen jajal iki. Pembuatan gadung singkong. Ini ngarane gadung ya. ya ora gadung Karak. dhewe. Hah? Gadung dhewe. Oh, gadung singkong kok ora gadung suwek. Wis entek, Pak. Ini kulitnya dan krayok dari sapi. Daripada nganggur biar sapi ya ambil gawe dienggo cemilan dhewe pemirsa. Iki musim udan wayah HP laptop ngono kae. Ora iso metu. Ketipis memang. Sajane iki iso metu nek duwe kok itu iki. Iya, duit ya gue mana Pak? Mergawene. Dan duwe kan iso metu Mergawene dampak ya pemirsa ya diwet-wet. Nek trimo-trimo nggo cemil-cemil ya luwung enek gawe dhewe ngene. Kok sakjane iso nek suker ya wangan-wangan. Ngono kae iso ya suker ya wangan-wangan kon metu. Ayo lho. Nek iso nek duwe. Yo duit ora duwe. Piro-piro ki duit tetep duwe. Yes, jajal iki. Sa tipis. Ah, ya pangkat maneh. Wah, kayo. Yo. Apa tak isi peso yo? Alah ya kesuwen juga ngantuk ora sido mirisi dapurmu iki. Aku wis ora watakmu wis ora ngarah nganu ora sido. Guys. Lah jenenge kuwi kantel. Ora ngarah sido nek kowe iki. Dari sopo? Nek ora sido terus sing nyandak sopo? Kita kan udah cerita-cerita. Selesai pemirsa kita dikeroyok dari sapi. Wes, bar. Pak saya. Nah, pesone Jogorono. Selesai. Kanten nih, Pak. Yo sakmono kuwi pole tek. Pase yo setelah sakmono kuwi lagi dikencengi ngonane yo ora mlaku. Apa sing ngeri lemes dikendokno yo? Lho kuwi kendul kok. Dikencengi malah ora kena kok. Dikencengi malah ora mlaku kok. Wis kok sakmono kuwi kok. Wes, tak iki. Gak cek lho, Lek. Aku nganggo gambar yang nayok kok. Iki lho. Nek jalan kan kok. Kurang banyak, Lek. Kayak tipisnya ora iso lah, setelahane sakmono ora iso. Nganggo gambar yang nayok nang. Iya wis ora. Anggitku tak gawe tipis gak iso ukurane wis ngene jere. Setelahane sakmono yo ora iso iki kene. Iki njaluk ngun kene apa? Ora gak apa-apa lah disyukuri. Antara yo wong ahline. Sing penting kerajaan yo, sirine nggo peso ora sida tak rajang. Nah, terus suwen
Ya tipis apa? Espresso suwen. Jadi mak kok. Aku sing tak sahaman kae ketoke poin yo ngingki wong. Iki mare yo urung balik kok Wis terus. ngono kuwi kok ora ngarep. Wis ngono kuwi. Balik kan. Kok nek sing cek iki. Aku peso ayo. Wis gak lanjut, guys. Tak apa. Lu sak ngono Kayak kuwi ngene. ini rek. Ben duwe jaminan. Berarti kudu fokus terah nek ngantuk wis beber pisan. Iya, ketoke ukurane tekan sakmene kok. Dapat pemirsa. Lek Mas ngamben sapi apa pengaret, Pak? Baru kesawan yo ngene ya pemirsa. Kon nek wis ahli ra. Siliki iso tipis. Wis ora entuk ape terampil.
Udah. Kurang telik. Ini kok sudah rasa telik. Kurang tipis ya. Sudahlah.
biyen kopi dulu pemirsa. Apa nih? Selesai. Nah. Singkong dikena digawe apa-apa pemirsa ya. Bisa dibikin semua serba bisa. Ini gak dipidak melayu pemirsa. Jadi ini sikile mak sing siji ngidaki. Berhubung Pak ning omah, jadi ini mak spray ngaret yang ini. Gawe ngene pemirsa. Yo gak spray sih wong isih duwe rusak. Enggak kakean disini Pak Yai sing ngarit, sore gak usah melok ngarit. Soalnya wis esok wis bar jane gawe pira wene ya pemirsa. Mak urung ngombeni sapi. Kaget takle. Urung Kek cuwil kabeh. wah ditabraki duwe ambek andire. Kok wakih no? Iya. Copet no? Lah iki mesin. Balik no ae. Pemotongan singkongnya. Lah iki tak rendem sampai 2 malam. Ben tambah empuk. Engko dibilasi meneh pakai kapur sirih pemirsa ya ben renyah. Oh, kaya ngene. Selesai. Pemirsa mau tak bikin keripik ya pemirsa. Lah iki mau berhubung Mas Andi telepon seperti pertama tadi tak sampeno ya pemirsa, klambi batike Mas Andi kuwi keri. Dadi kon nitipno Mas Aldo. Lah iki
kemungkinan Mas Aldo tok omah dadi make ape tak terno sik lambine wedine make lali. Engko lagi lanjut mandi ya pemirsa. Iki wis tak kom dhisik.